wong ngajar lulus sepeda wae. Lek bantu ablas kena Pak Bayan kalau nak jebul nak balik desa. Kapan nang ngandani? Nah, peningane Pak Bayan gingi. Lah iya kok ora mbok omong gingi kok sakile mbok omong. Aku lali. Ayo ngono ginya. Endi kaplek? Ki lho. Kapleke nek kepe budal pengen tel beras nak balik desa. Peningane Pak Bayan wis gingi. Kok ndak lali. Eh, gerne. Udah ana wong kowe rambanan mau nang menang kowe iki lali aku alah alah ujar aku ya meneng kongkon guys dalung pe mek rambanan barang kok oke ane to wong kena murah dadi amek nang tuwaan wae alah poso tuwaan cangkruk kowe kok poso mbe tuwak poso-poso ah biasane dadi yo nanti ngokon lagi mau ginyo yen omahku gedek troco yen udan bledek Bapak kerja yen mung ana proyek biyen durung kramikan arep turu adem kanginan penting saben dino iso mangan. Oh ya, karo aturane ya. Saiki aku wis gedhe iso golek duit dewe senajan biyen mung iso nyusahke pak ibuke ngapurane saiki aku wis kerja senajan uripku rekoso ikhlas bekti kanggo keluarga analanang kerjaku mung turut dalan muka iso mulia ketra jate keluarga pak ibu rekasane rawat aku kanti gede jen kathah luputku kula nyuwun pangestu. Oh, Pak. Apa? Aku ge neng ngrasakno anakmu kok bingung to, Mak. Eh, nembo, Pak, mbo aku dhewe nang ngrasakno iki pegel. Biyen ki wis tak kandhane to, Mak. Aku gawe jeneng Soma Tarmiden. Nah, iya. Iku wis tak pikir. Moga biyen ki neng kene iki ana omahe Mbah Soma Tarmiden iki sugih. Nah, mosok tepe melok sugih. Aku baru besok iki ketularan kalau Soma Tarmiden. Akal-akal gawe jeneng Seswanto. Nah, cah saiki mbok jenengno Tarmiden. Ah, oh iku ya jeneng apik lho, wong iku aku ya ora ngawur kok. Soma Tarmiden lho apa? Ya ora nganggo Soma ya tar ya Soma Tarmiden iku apik. Iku mbok aku eling-eling kene jenenge Soma Tarmiden iki sugih. Sak saiki iki lho isin, mbok jenengno Soma Tarmiden. Alah, ora ana barang isin. Ate gawe jeneng Seswanto. Ngono ka kalane palike ta kuwi? Iso. Wong bocah kok jenengno Soma Tarmiden. Lah delok saiki deloken sembelarah kaya ngono kuwi. Lah iki ngene lho, Mak, karepku iki. Piye nek? Eh, wong awak dhewe iki wong gerang. Supaya besok anake kuwi iso urip rada kepenak iso ngopeni putum maya pendidikan kuwi mau monggo elek-elek ditokono gledekan menapa piye to Mak gledekan opo wong somo kok ditokono gledekan maksudku kol tepak iku lho sing kena dienggo ngangkut saiki gak usume wong undha-undha jagung kacang dadi dhek iki ben iso golek kaya teko iku duwe sing di meneh pe mbok tuku gledekan kowe ae disimpenan to simpenan opo ya gelangem terus kalung mong kok aku ora nganggo kalung nang gelak diwasi wong somben nek wis panen nang cengguri iki lho mong ndak diwasi wong di dol lho oh sing masih sapa ya wong wong aku gawe ku gawe gelang kalung engko kabeh tak selehne dhuwit no bang. Wis ora terus lem bayar piring-piringe alah wis tuwek. Oh, dhe panenan kok. Wis tuwek tepe utang bang. Ala-ala karku tak ajak nungkokno kuwi ben dinggo mergawe ora nganggur ngono. Nah, mosok ya iso nyopiri. Lah iso nyopir wong dheke duwe bolok. Petinggi perunggane Tan Heri ngono kok. Ya piye wis ra ngarah.
Yang bareng jaluk warah Heri to. Ya piye sangat. Mbak aku sing ngomong ngambek Heri. Lah ngentekno apa-apa tambahan. Ora aku setuju kuwi kok ben ora nganggur ben bocah kuwi iso nyambut gawe sing genah. Ora kaya pijer golek to, Pak, pijer keluyuran ngono kuwi. Nah, tapi nek gelangku wek kan aku mbok dol tekokno nang lho. Iya, nek sepanenan sing guri iki lho. Engko tak dijek tak tukokno. Engko lek ku nyimpen iki saitik-saitik wae nganggur kuwi pe didol. Mbok ana kekurangan, gampang. Lagi duwe kok. Kan yo oleh. Lah iya lagi duwe kok mbok dol neh, nganggur duwe mbok dol neh. Badak iso mo. Ah, wong jenenge anak aku piye wae wong anak iku dadi pikirane wong gerang. Aku gregeten kok. Iki mau apa njokono beras mertuane lho lha iki. Beras apa? Ono apa kon mampir? Arene to, jamange wong gerang. Ono kono lho. Jamange Pak. Ya ono perlune kok. Pedhangan Pak. Nomo dikandani wong gerang ning ngono. Kowe kuwi tak toto ben iso mergawe sing apik ora jerkluyuran mbek sik den. Ora pecer kluyar kuyu nang dinding ngono kuwi. Trantora. Iya. Wis barang brasene. Wis ta wong sedelok wae lho, pe tak omongi sing apik kok iso. Nek ta wong pedomo kok gerang kok. Lha, omongi. Eh, dhuwit ginane. Juru to? Ora, aku ora ben ada dhuwit kuwi. Ngene lho. Nek parang aku ki bareng bukan ambek mam. Apa karepku ben kowe iso nyambut gawe wong saiki wayahe wong ndo jagung. Wong jabut kacang, kowe iki tak tukokno gledekan. Gledekan apa? Gledekan apa piye to? Piro dhuwit? Tak tukokno kok sing tepak ngono kuwi. Dhuwit piro? Nah, kok mesti iso aku ndelok, aku mesti iso nyopel. Nah, kok iki barang ambek petinggi Heri perungan etan ngono njaluk warah Heri. Nah, iya wong kok kakan engko aku sing ngomong, apa mau marahi Heri? Lah kowe sesuk budal ora ana, bendi warai Heri nyopir. Lah petinggi jam 6 wis pedolane ganggu, petinggi ora balik desa napa pokoke. Yo yo ada waktu nganggo. Ono ora nganggo. Nek dikadani wong gerang ki ono. Wis ditata wong gerang jenenge jare. Nggih kowe, setuju to ora? Tenan to ora? Tak tukokno. Tenan to ora? Iya. Aku petenan wong go menyambut gawe to, wong go mamat jagung, nek ana wong butono, wong go mamat kacang lho, penak to. Arah sangkon Pak Inggi, aku sungkan Pak Inggi. Aku sing ngomong. Aku sungkan Pak Inggi. Engko sore aku tarono, tak ngomong mbek petinggi tulung. Wong petinggi mbak aku mesti geleme kok. Mbek oncene. Mbak iki ngono kok. Aja nek kuatet aku karo budali wae kok. Ye. Lampe muni mbek Pak Inggi yeri lho piye ndelok ndelok. Pak Inggi kok kongkon. Alah, lah petinggi mbak aku ki wis bolo. Nggih, aku tulung. Ono am coba kene. Warai nyoper pendang nyoper saya gerak geratul, engkau nembak warai kan, pen iso pinter piye, engkau nurut, pen ngambil gawe tak tukar nek gerdekan ji, aku tak ngomong no, aku butuh no, engkau piro duit, kalungku, gelangku, petidol pak, terantora, yo, dan aku kare gue piye, uang nanti kan dani uang gerang ki kok, terantora. Guyak guyu. Jenenge aku sapa? Terat-terat apa, Pak? Iya. Iya, Mak. Kalungku mbek gelangku mbek didol. Padani ngene iki lho. Wis ngono wae yang gerdel akeh pengen. Ya wis juga ngono. Ya wis juga ngono. Ya. Aku tak ngetro gitu. Ha, tro. Terantor ae. Iya, ya. Aku tak bisa tau ndek pinggi. Aku tak kandung bojoku. Ya wis nang kene. Ya, kandung bojom. Eh? Kandung bojom ya, apa itu kono? Apa itu kena gerdekan bapak no? Tapi aku sungkan kena Pak Indi ya? Orang aku sungkan ngomong Pak mesti sampai budal aja ada kuatin uang kok ya wes, yo ya tenang lo ya lo mak, ini wes nyanyi ke lo apa aja dia juga wes sanggup dan saya nyambut gawe dan bocah gue lo kepain nak uripe besok tapi aku sih gregetan mesti budal. Kilo, loro jare Pak Bayar rong wulan. Nah gage to ngangkat kulo nyinyak. Kok nyentaki wong wae.
mburi wis mraglane nek ana wong apa-apa iki ngangkat ngene kowe kok. Ah. Wes apa nadi kowe saiki? Alah apa namanya safari. Oh, putar-putar sepedam. Ah, tak nono pen masa safari. Wong akeh bertuwa pirak kowe iki kok. Wong mes kowe. Rey, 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 mana nanti pak? Mana foto kau boleh pak Ani? Nih. Pak Ani metu, Pak Sis. Ya, kenakan Dani, tapi aja foto-foto gua Ani sih. Lah kan Dani apa? Aku ngomong apa be? Bojomu. Ojo-ojo kan Dani. Ora, rapi kan Dani aku. Kok kesara ora dhewe bapake minta jan jukun. Heeh. Aku pe tekan motor pake, tapi aja kondo-kondo bojoku. Ya ning yo engko ndak jare. Oh, pasus yo mengene kemrutuk. Nyatane yo kok ora ndak ngono. Yo enggak lah, om aku ki melok melok seneng. Wong gur gur tak kandani kok. Yo yo to aku yo malah seneng dadi bungae awakmu supres iku kanggo. Nah yo. Yo mergo wong kondo ge mu aku dikon mampir. Ngono. Tenan ora. Yo. Jadi kita mau nonton elek-elek. Aku bisa tahu aku. Alhamdulillah om. Neng aku yang bisa nyupir tenan atau apa? Seneng aku. Neng aku dapat bisa nyupir tenan mono. Itu aku yang bisa tenan anak. Rezeki kok. Orang songko-songko. Ya wes Pak Ses. Aku tak mlebu. Gak buka supaya maghrib. Aku yang gak buka. Nonton ya, ya. Apa aneh aku. Urus kok tak? Urus. Jelok kasih ki. Sesuai aja kok. Iya iya. Hah. Ora nyongkora nyono cah. Pak sing dina tak waneni. Angger dituturi aku bantat. Angger dituturi wani. Guri-guri kok sik seneng mbek aku, sik seneng mbek anak. Tungko sidolan anjere ngomong mbek aku gede tekan gledekan elek-elek. Ya tungko tenang, ora suluh ya Pak. Nek nyemayani aku sampe niki.